Off Archulite Remix. Sekarang sepatu, so that you on my mind no matter what you do. But do you feel it too? Like the way I do. Aku jalan waktu terbaikmu, walaupun hatimu sekarang sepatu.
Rampianipun sampun paripurna nggih. Lah sakniki niku wekdalipun ngaos dados diharapkan kesadaranipun. Lah niku ngunjungi pengawasanipun.